Hai anak-anak semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, anak-anakku semua, bagaimana kabar kalian hari ini? Semoga semuanya sehat-sehat saja ya. Nah, jangan lupa selalu jaga kesehatanmu. Dengan cara bagaimana? Yaitu, satu, selalu pakai masker jika keluar. Kemudian banyak-banyak atau sering-sering mencuci tangan setelah melakukan apa saja. Kemudian tidur yang cukup, makan makanan yang bergizi, dan jangan lupa selalu berdoa kepada Allah agar kita dilindungi selalu. Nah anak-anak, hari ini berjumpa lagi dengan Pak Toto, kali ini dalam pelajaran Bahasa Jawa kelas 3 semester 1. Baiklah, sekarang Pak Toto berbicara dalam Bahasa Jawa ya. Anak-anakku sugeng pepanggihan malih wonten pasinaonan basa Jawi kelas 3 semester setunggal. Yo, dina iki Pak Toto arep ngajak kowe kabeh sinau babagan kegiatan utawa kagiatan. Nah, sapa sing wis ngerti artine kagiatan kuwi apa? Yo, ing basa Indonesia kagiatan kuwi sinebut kegiatan. Nah, anak-anak, wis padha siap kabeh anggone arep sinau? Yuk, saiki diwiwiti bareng-bareng ya. Yo anak-anak, saiki diwiwiti anggone sinau basa Jawa. Yaiku wulangan 1 babagan kagiyatan. Apa iku kagiyatan? Kagiyatan tegese yaiku apa wae kang biasa ditindakake. Apa wae contone kegiatan iku? Contone kang kapisan yaiku kegiatan ing sekolah. Kayata maca buku ing perpustakaan. Ayo sapa sing wis tau maca buku ing perpustakaan utawa kerep maca buku ing perpustakaan? Iya, iku kegiatan sing apik amarga iso nambah ilmu pengetahuan. Upacara bendera. Upacara bendera biasane dianakake ing dina apa? Ya bener, ing dina Senin. Sinau ing kelas. Nah, kegiatan sabanjure yaitu kegiatan ing omah. Makani ingon-ingon. Yo, sapa sing nang omah duwe ingon-ingon? Aja lali kerep dipakani yo. Dolanan. Yo, sapa sing seneng dolanan nang omah? Yo, akeh banget dolanan sing iso tok tindakake ing omah. Pit-pitan. Yo, sapa sing seneng pit-pitan? Nah, kegiatan sabanjure yaiku kegiatan ing masyarakat. Kayata kerja bakti. Terus apa maneh? Salat jamaah ing masjid. Ya, sapa sing nate utawa nderek bapak utawa ibu salat jamaah ing masjid? Ya, iku apik banget. Amarga pahalane 27 derajat. Yo, coba saiki bedheken. Kagiatan-kagiatan iki kalebu kagiatan ing ngendi? Betul. Yo, kagiatan kuwi mau katindakake ing omah. Pinter tenan, iya. Upacara kan tindakake ing sekolah. Bener. Bocah kang pinter. Kegiatan kasebut katindakake ing masyarakat. Nah anak-anak, itulah tadi pelajaran kita hari ini. Semoga bermanfaat buat kalian semua. Sampai jumpa lagi di lain kesempatan. Pesan Pak Toto, selalu jaga kesehatan, tetap semangat belajar, dan jangan lupa selalu awali dan akhiri dengan doa.
agar Allah senantiasa memberikan kita kepahaman atas apa yang sudah kita pelajari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.